Kecelakaan maut kedaden nok jalur ring road Kabupaten Tuban. Bocah sekolah mati sakwise nabrak bak ngguri truk. Masih sempat digawa nok rumah sakit, nyawane korban ora iso dislametno. Kecelakaan maut kedaden nok jalur ring road Desa Penambangan Kecamatan Semanding Kabupaten Tuban Kemis isuk. Bocah sekolah mati sakwise nabrak bak ngguri truk sing mlaku nok ngarepe. Jarene Kepala Unit Penegakan Hukum Satuan Lalu Lintas Polres Tuban, Eko Sulistiono, korban mati sakwise ngolehno perawatan medis teko Rumah Sakit Umum Daerah Koesma Tuban. Kedadian kuwi kawitane pas Alfitz Giraldo Arsyan Wijaya, bocah sekolah sing umure 18 tahun asale Semanding Kabupaten Tuban, numpaki sepeda motore teko arah ngetan ape ngulon. Mergo kurang konsentrasi, motor Vario bernopol L 2027 PT sing ditumpaki nabrak bak ngguri trek sing mlaku nok ngarepe. Korban ngalami catunemen nok bagian sirahe. Masih sempat ngolehno perawatan medis tapi nyawane korban akhirnya ora iso dislametno. Sakbare kedadean, truk sing katut kelibat melayu, saiki petugas wis ngamanno montor korban karo pirang-pirang rekaman CCTV sing ngedohno plat nomor truk sing melayu. Petugas kepolisian ngimbau supaya warga luwih ati-ati apa maneh pas lewat nok dalan sing peteng. Ziki Muhammad, JTV.